Jadi ini penting kula aturaken. Ora iso, ceria iku ibadah. Mulane ciri utama wali napa? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ciri utama wali iku ora susah. Wes wani dadi wali kok susah. Krungu komentare wong susah, ora duwe dhuwit susah, bojone ngamuk susah. Wong kula nate damuk bojo kula iku ndekne ngamuk ora perkara salahku. Perkara wis ngamuk aku ora susah. Wes salah nek dikandani ora tau susah ta nyesat. Oh, tambah parah ya. Aku lan lak parang. Kula nak termasuk kiai, cara wong akeh kula termasuk kiai gedhe. Ku bolak-balik ora di gula sak gawenan kopi bolak-balik. Padahal kula ya kiai wong sowan nggo gula bolak-balik. Tuh angger kakean wedi hisab ya tak kene wong. Kadang istang wae lali lara. Suatu saat ora di gula blas. Ya sering bolak-balik mboten. Terus tak takoki, kowe ora rasa dadi ulama. Dadi ulama susah iku ora oleh. Aku wis dikandani Kanjeng Nabi, watake wong wedok ya ngene iki. Sehingga pengamuk wis tak anggap sesuai ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi aku susah kuning ndi. Tak kira ngamuk malah aku susah. Hadis sing nerangno wedok ngamuk anu sok ta ora. Berhubung nyatane ke ngamuk berarti hadis iku ya sahih. Jadi ya biasa. Aku ini petualang ilmiah, jadi penikmat ilmu, hampir sesuai ilmu seneng aku. Mereka teoriku gak meleset. Aku dulu pak sing kere-kere, aku ngoleku. Jadi misalnya kowe kere kan ya, terus bojo ngamuk oleh hasilnya murake. Sesuai teori, wong lanang ra nggawa donya udah amuk sing wedok. Jadi ketika itu nyata, alhamdulillah ilmuku bener. Paham ya? Lah misalnya kena untuk duit, orang sana fakir terus bojo guyu kaya ora ono apa-apa, bojoku kelainan. Dadi boyo nak apa-apa sesuai teori sing seneng. Kita ini punya ilmu, tapi ketika ilmu itu nyata itu kok gak siap. Misalnya ke kumpul mertua kan ya, berhubung kiri di sio-sio. Lha iku sesuai ilmu ning dinggon wong kuat tuh nyanyi sing lemah. Lha iki aneh, misalnya ana sing melarat kok ngusir sing sugih. Lha iku lagi aneh. Ana berita, mantu numpang mertua kere ngusir sing duwe omah. Wah, wong kaget kabeh iki berita apa? Tapi nak beritane mantu kere karena tidak pernah nafkah istrinya diusir dari rumah mertua. Mesti sing maca ini sudah lazim ini. Nah, pastikan di dunia itu rata-rata sesuai ilmu. Lah kudune wong sing roh iku bangga mergo kejadiane sesuai ilmu. Lah anak bangga iku guyu seneng. Tapi pas diusir alhamdulillah sesuai ilmuku. Wani iki ngakoni ilmu iku. Ora wani. Lha iku Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi ku ceria. Seneng. Jadi jangan kira Rasulullah itu terus sering nangis mboten, sering ceria. Sampai Nabi nate guyon teng ngene mimbar. Itu sampai mimbarnya itu hampir jatuh. Saking senengnya nyifati Allah. Seneng, tapi wong guyune Nabi saking senenge nyifati Allah. Jadi ketika ada seorang Yahudi tanya, ya Abul Qasim, karena orang Yahudi tidak mengakui kalau Muhammad itu Nabi. Ya Abul Qasim, ketika nanti kiamat itu bumi diletakkan di mana? Nanti ketika orang lewati Shiratal Mustaqim itu siapa yang lolos? Ketika orang masuk surga itu pertama sarapan apa? Orang ajar Yahudi, sarapan yang di surga barang ditakut. 5 pertanyaan ini jika Anda jawab, itu saya akui Anda Nabi. Karena pertanyaan 5 ini yang tahu hanya Nabi dan 1-2 orang, termasuk saya. Ya gitu, nggak kurang ajar. Boleh dijawab Yahudi kurang ajar. Berarti nak saya kira orang Yahudi kurang ajar sesuai ilmu. Lalu itu wong papo. Lah aku biasa maca hadis akhir zaman wong Melayu kau ulama ngene-ngene saiki sakit sing Melayu sesuai dengan ilmu biasa. Akhirnya Nabi cerita, Inna Allaha ta'ala wadu as-samawati sab'a ala hadhi wa wadu al-ardu ala hadhi semua yahuzuha kada wa yaqulu annal malik. Walhasil Nabi itu cerita sampai asik sekali. Bumi itu di depan Tuhan tidak ada apa-apanya dengan ini. Langit juga tidak ada apa-apanya dengan ini. Nanti ketika dekat kiamat digoyang.
Ketika digoyang semuanya enggak stabil terus Allah bilang anal malik aina mulukul ardi. Yang raja sejati itu saya, mana raja-raja bumi. Ternyata enggak bisa menyelamatkan bumi, enggak bisa menstabilkan bumi, enggak bisa mengatur langit. Mulai itu stabil ceria sekali. Lah ini penting kula aturaken, kena kepengen dadi wali, kepengen parek pangeran, kepengen husnul khotimah, kudu anut Quran. Quran itu unik, kowe aja anut wong jahiliyah, aja anut wong Yahudi goblok kowe dadi PKI kan. Misalnya begini, kamu bisa makan tuh karena apa? Karena ada nasi goblok. Karena bumi tidak sedang gempa. Kowe iso ngloni bojo nganti syahwat mergo ora gempa. Iso ge syahwat pas ana napa gempa. Ora iso. Wong pas adus do mlayu to. Lah itu Quran. Quran itu cara mensifati makan waladzi ja'ala lakumul arda dzalulan. Bumi itu tak gawe dzalulan. Bumi itu mudah dilalui, enak dilalui. Ketika bumi sudah dalulan famsu fi manakibia, Anda bisa jalan di atas bumi. Lagi wakulu merizki, Anda bisa makan. Coba kalau ada makanan tapi bumi ini goncang. Nah, tapi kelali kan agar pas mangan sate enak, lagi rano sing nagih utang wis seneng ro ben wis. Tapi seneng ngene iki luwih apik timbang Rasulullah. Mulai iso mangan ra duit loro kabeh, ora tok lali. Tapi nak ulama lu ngeri meneh pas mangan eling. Gusti kula iso mangan mergo ana sego, mergo ora ana gempa, ora ana ketakutan. Mulane jare Imam Ghazali, sing mari syahwat iku apa? Adamul khauf. Nggih sing mari syahwat iku adamul khauf. Mulane Allah ngitung allazi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Nikmat iku apa? Nikmat iku wong nak wis ora wedi. Wa amanahum min khaufin. Dirasakan aman dari ketakutan. Lagi nak jimak bojomu utawa lagi nikmati kenikmatan. Kepikiran pertama muga bojomu apik. Ayo lagi gelem. Biasanya ra gelem misalnya rogen misalnya. Tapi wong melarat ku aneh, mun bojone biasa ra gelem terpanak akeh. Lha ku unike ku. Nak cara Allah ora, awal sangka iso duwe syahwat mergo ora ana khauf. Ya ora ana napa khauf. Iku ora ana gempa, ora ana kebakaran. Kuwi iso syahwat mek wong ayu pas ana kebakaran. Saiki syahwat ambek ketakutan kuat ketakutan. Lha iku ulama tok sing iso mikir. Mulane nikmat tertinggi adalah al-amnu, merasa napa? Aman. Ikut allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Mulane ulama sering guyu. Guyune ora krana sombong tapi guyu betapa saatu rahmatillah, betapa jembare rahmati Allah taala iki napa jembar. Lah saiki mboten. Kesolehan sekarang mulai digugat. Wis saleh, wis wiridan, wis ngaji diancam. Ini ora mesti ditampa Allah. Iso wae mbok rewangi ngaji suul khotimah. Itu berat. Bagi saya itu ajaran itu berat. Memang kemungkinan itu ada, tapi itu ora usah mbok jerok-jerokno, paham nggih? Pokoke anggere ngaji yakin dawuh Nabi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Pokoke wong sing seneng ngaji golek ilmu diparingi dalan gampang ning swarga. Wis ngomong ngono iku mursid. Mesti ngaji ra mesti husnul khotimah. Pokoke dawuh Nabi ora ono ngono-ngono. Ya hadis Allah kono nak wani om. Maksudnya Nabi tidak pernah ngancam-ngancam begitu. Pokoknya kalau orang soleh ya harus ditafsir, dikasih seneng. Malah nih hadis Musnad Ahmad dan beberapa hadis yang lain. Dan ini sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyafina fil ardi yatlubuna khilaqad dzikri. Sing seneng golek-golek hadis senane takok ana hadise ta ora aku yo mangkel kadang. Soale sono sahih ta ora. Tak jak golek dhewe ora. Nah kene mulai cilik ngapal ewonan hadis ditakoki wong. Tapi wong ngono ya pinter. Lah lagi kados kula ora pati kakean digugat. Dadi pangeran niku gadah malaikat sing tukang mlaku-mlaku ning bumi. Yat lubu nak khilaqat zikri. Yang mencari tempat-tempat zikir, yaitu majalisul ilmi, tempat ngaji halal haram seperti ini ngaji lah, ngaji halal haram. Ora wiridan tok ya ngaji manjane. Angger ngaji wiridan dhewe, ndak apa ngelem sapa ora ngelem pangeran. Terus setelah itu diampuni semua. Lalu itu pertanyaannya malaikat itu lucu. Ini harus kebanggaan kita semua yang ngaji di sini, yang semua yang ngaji. Ya malaikati wa alamu bihim. Ketika Nabi Allah pasti tahu, meskipun tanya tapi mesti tahu. Hei malaikatku, kenapa mereka kumpul-kumpul minta apa? Ya minta surga ya Allah. Apa mereka tahu surga? Tidak ya Allah. Andikan tahu surga, wah malah sangat ingin Gusti. Dan kata Allah ya sudah,
nanti saya kabulkan. Terus apalagi? Mereka takut neraka apa tahu neraka? Ya enggak. Nah, kok percaya ya? Karena percaya sama Nabi kok. Andai kan tahu betul, wah malah lari ya. Si malaikat ya ada drengki itu yang saya sesali. Tapi ya apa? Malaikat itu ya ada drengki. Malaikat itu ya ada drengki. Ya tapi ya oleh. Malah pas manusia. Tapi orang malaikat Jibril loh, sing drengki itu buatan malaikat papan atas, buatan malaikat Jibril, Mikael, napa? Israfil. Jadi wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kabeh ulama tafsir sepakat. Malaikat penggugat Nabi Adam jadi khalifah itu bukan malaikat papan apa? Atas. Semuni atas alufiya, mayusidu fiya wasfikut. Pastikan itu tidak malaikat papan apa? Atas. Karena malaikat papan atas mesti punya etika lah. Orang ngawur kayak rukun gugat-gugat orang. Jadi kalau santri sing rasopan ora sing papan apa? Atas. Walhasil pangeran itu unik. Imane sahabat itu iman paling dhuwur. Mergo khairul qurun qarni. Periode terbaik periodene sahabat. Karena ngerti wajah Rasulullah, nderekno jihad Rasulullah, mati urip nderekno Rasulullah. Enggak ada yang bisa nandingi imane sahabat. Kita sepakat, kita ijma, kita sepakat dan kita sebenarnya ketemu Allah dengan iman ini bahwa generasi terbaik itu apa? Sahabat. Tapi kita yang di generasi yang sekarang tahun pinten 1436 berarti kita generasi keberapa ya, Mun? Abad pinten 14 ya? 15 ya? 15 ya. Nabi nanti ngendikan ngeten. Tubaliman to'ani. Mun satu kali. Watu baliman amanabi walam yaroni sab amarot. Tubaliman amanabi walam yaroni. Nabi ngendikan sampai 7 kali. Sahabat sesuai tanya. Kenapa ya Rasulullah? Hum ikhwani. Alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita ini kawan anda? La. Antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi bukan kawan saya, bukan teman saya, bukan saudara saya. Siapa ya Rasulullah? Man amana bi walam yarani. Nabi punya beberapa logika. Ini uniknya Nabi. Kalau malaikat hamalatul arsy iman be Allah wajar buang kuning, dene sing nyangga aras gak iman mbek sing gawe aras. Kowe iman be aku bangkune kira wajahku, tak didik aku bangkune ra iman. Wong sing didik aku dhewe kira aku langsung. Sebenarnya akhir zaman ana wong ora roh aku, ora roh blas. Ya ora roh aku, ora roh wajah, tapi iman mbek aku. Unik ta ora unik ya Rasul. Ya mulane iku nganti Nabi ngendikan apa sab'a mar. Jadi kamu harus bangga. Piye wae ki mung dadi sahabat ora mesti kuat. Wong derekno Nabi iku jiwa dan raga. Nek ora kuat disebut munafik. Wong derekno kiai kan enteng, misale Ruhin bali lo saking kula. Ora iso diarani munafik. Serat cocok saiki ganti kiai enteng. Yang dia tak jamin nggak ada akibat apa, ada bisa dikatakan murtad kan? Misalnya kulo kabar, saya ingin Mustafa orang idola, aku sebab ganti kiai liyo. Kulo ya alhamdulillah. Musuh pun bebani, nak pun bisa warga ngene-ngene kemana? Tidak tinggal wes, apik wae. Iku Kanjeng Nabi. Jadi kita ini dalam banyak hal juga dipuji Rasulullah mergo ora roh kok iman. Paham ya ora roh kok napa iman. Kalau terus sing malaikat rodok drengki tapi bukan malaikat Jibril. Sesuai malaikat terus digugat, ya Allah, kenapa engkau begitu menghormati orang-orang yang ngaji? Ya karena mereka iman sama saya padahal tidak tahu. Antum malaikati, kamu itu malaikat saya. Iman be aku wajar. Kowe roh kekuasaanku ning alam malakut. Kowe roh kekuasaanku ning swarga neraka. Wajar ke iman, buang kowe roh langsung gak iman. Nah mereka ora roh kok iman. Usul malaikat sesuai bareng kalam. Inna fihim rajulan khata'an. Tapi di antara mereka ada orang sing ra niat ngaji, cuma golek kancane sing ning kono iku. Cara malaikat itu drengkine luwih nganggo survei. Dia ana Gusti sing ngaji tapi niat melarikan diri dari nopo istri. Semacam. Cuma pas iku malaikat enggak banyak penelitian. Jadi dene usule mau ya tapi itu ya Allah ada orang yang ke situ niate ra ngaji. Tamur rubihim terus punya kepentingan sama yang ngaji, akhirnya dia diam di situ. Terus dawuh Allah, hum alladzina la yasqa bihim jalisuhum. Ora, kok anggere sing teko ning kono tak hukumi untuk rahmatku. Senajan ora niat ngaji. Nah, mulane tak toleransi dengan sekian kesalahan. Jadi kenapa saya tidak gugat Anda kurang ikhlas, kurang ini itu, mergo hadis niku mengatakan ada yang salah pun melok ditoleransi. Ya itu jari sing sarah-sarah. Jari sing sarah-sarah menduga-duga. Kitab sarah itu kan menduga-duga. Kira-kira alasannya Tuhan gini.
Ana wong goleki lonte, iku kan berarti golek lonte. Ana wong golek ikon maksiat, golek maksiat. Nah, paling kan nek katut golek ngaji kan ada waktu 1 jam dia ada maksiat. Mergo kancane ngaji kan ngenteni deh. Gelem ra gelem kan ada 1 jam dia ndak mak. Coba kalau dia preman atau maling. 1 jam ini kalau enggak ngaji kan dipakai kriminal kan? Hanya setidaknya ada 1 jam yang saat itu dia tidak maksi. Itu logika syar'an, logika akal. Tapi aja terus kowe melok drengki pisan wong ngono kok dinilai. Wong pangeran sing nilai kok kowe sing drengki. Berarti kayak ketularan malaikat mang sing gak terima. Oleh aku sampeyan ambis swarga kowe metu malaikat sing ra trimo kok iso. Jadi malaikat itu ya ono sing ora trimo barang ku ya oleh. Wong malaikat itu ya makhluk. Cuma jare ceritane kiai-kiai kan malaikat itu ora duwe nafsu, ora duwe akal, ora duwe pikiran ku keliru. Malaikat bare sapa ora duwe akal, ora duwe pikiran. Ya duwe selera iku duwe. Mulane dekne protes. Qalu ataj'alu fiha mayyufsidu fiha wa yasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ketika Nabi Adam diangkat khalifah ya malaikat-malaikat tapi saya ulang-ulang tidak malaikat papan atas. Protes. Ya Allah kenapa nunjuk manusia jadi khalifah? Kita ini kan lebih terpelajar, tidak pernah maksiat. Bani Adam mesti kelakuannya maksiat. Tapi pangeran itu dewe mau ini alamu mana ta'alamu. Nunggu itu apa? Jadi ini penting ya. Jadi kenapa ini saya ulang-ulang deh? Kalau sering didhawuhi bapak, piye wae awal maksiat iku golek hiburan. Ya hiburan dimulai sangka wong sing ning atine ora menemukan halawatul iman, halawatut taat. Manise iman, manise napa? Taat. Lah nek wong wis nyaman mek taat tapi maksiat piye? Wis nyaman. Ini mulane penting kula aturaken kula suwun sanget nganti jenengan mati ku nek mati taat. Misale ke sedekah 1 juta, 2 juta. Jebule sing mbok sedekahi wani kowe to kecewa. Kowe aja kecewa goblok, berarti kowe kedikte ambek objek. Kowe ku wis ngamal wis ditulis pangeran, nek ditulis ora usah kecewa. Kowe nafkahi bojo wis tenanan, kowe wis apik, jebule bojo cek gremeng. Kowe nek kecewa kliru goblok kowe. Ngamal wis kadung tok poin. Kowe nek kecewa malah latutilu sedekatikum bil manni wal adza. Sekali kowe ngudat-ngudat batal, perkarane poin entek. Pas kowe ngamal mbek Allah ditulis poin. Rohin ngamal mbek bojone waras dina Senin. Bareng dina Selasa ben nafkahi bojone ngamuk terus ra sida. Ditulis Rohin amatir. Bisa dikooptasi oleh kondisi. Nah tapi misalnya bayangno Allah iku ketok. Terus ngongkon kowe ngene Kin. Kin Senin kei bojo 20.000, Selasa kei 20.000. Kowe wani matur pangeran. Pas Selasa kowe tak kei Gusti, wong jenengan utus. Berhubung kabeh ora sida. Ora wani mau tak dikongkon pangeran kok. Ora sida barang ae. Kowe nak pancen kawulane pangeran tenan, pangeran pangeran utus ya sida. Cek kondisi apapun sida. Wong nuruti perintah pangeran kok delok napa? Sida. Kondisi koyo LSM kowe cah gaul-gaul. Kiai ra ono ngono. Wis salat ning masjid, jamaah ya salat. Ora ana sing makmum kentongi dhewe. Tenang guys. Kok mati dhewe. Allahu Akbar diniati jamaah. Takoki santrine Mbah kok dhewean makmum kucing. Oh iku kiai tenan, iku lanang tenan. Ora kok sampe jamaah ngamuk, gak ngergani kiai ini teko ana sing teko. Iki umat apa ya ora piye-piye. Lah nek pengiran tak kok kiai apa ngamukan, malah repot to. Wong dadi kiai lanang tenan. Allahu Akbar. Mun Gusti kula niati jamaah. Panjen niat kula jenengan tampa makmume jin lan para napa malaikat. Bariku mulai diame. Kok ngasar ana wong magrib akeh, ngisak rontok, subuh sepine, dhuwur sepi. Tenang ae. Mergo Allah sing ngutus. Mulane Masyhur Ahmad bin Hambal pernah dipangke seorang pemuda. Iki kena mbok tiru. Pemuda itu dipanggil ya ada yang cerita Ahmad, ada yang cerita yang lain. Pokoknya ada ulama lah. Ketika pemuda tanggane manggil Ahmad bin Hambal rawuh atau siapa lah pokoknya ulama. Bareng teko ngono, la hajati libika. Saya tidak punya urusan dengan kau, silahkan pulang. Mulai. Bareng mulai tok omah parani nih. Ya Ahmad, innali bika haja. Saya ini punya urusan sama engkau, cobalah ke rumah saya. Rono menah, benar-benar. Ada rono menah dia ngomong, lah haja dari bik. Sekarang tidak punya urusan sama engkau, silahkan pulang. Sampai 3 kali.
Bareng 3 kali begitu terus cah iku nyucup Ahmad Hambal. Kowe iku ulama tenan wali tenan. Wong karwan tak bodoni ping 3 kok cek teko kabeh. Jawab Ahmad, aku ora urusan mbek kowe. Aku mbok undang teko mergo dawuhe pangeran, dawuhe Rasulullah nak diundang teko. Konggo gak diuzur iku teko. Dadi urusanku mbek pangeran ra mbek kowe. Kowe iku wali tenan. Lah ya aku iku disyariati Allah nak diundang tangga ora ana uzur. Teko, jadi aku mau ngundang aku ora ono uzur ya teko. Lah kowe ngongkon mulai aku mulai, mbok ndang teko meneh. Tapi aku ora urusan mbek kowe, aku nglakoni ini ki demi Allah. Ya ngene kok tak tenger bojomu ngamuk tekek dhuwit ya. Aku ngamuk kei dhuwit Mas, aku ngekei dhuwit iku urusanku mbek Allah. Nak kelon ora gratis. Wis gampang. Ojo kok ngeper. Lah saiki zaman akhir akeh wong bento, ngamal sering dibatal. Wis latihan sabar kecewa mbek kanca mutung, berarti kowe batal ngamal, padahal sabar ku perintahe apa? Lha kok nuruti kecewa nggih sering kecewa mbek orang sekeliling saya. Tapi aku ora goblok. Aku anut ulama-ulama, aku di selera ulama, apa ono selerane wong bento. Wong mati lho. Ada acara gitu satu pengajian kan biasa disiplin. Teko ora ono wong, sing mbok teko mok loro tok, tak ulang. Jame bar untuk kabeh aku tetap mulai. Takoki lho kok wis bar lawang lagi teko kok mulai. Lah aku biasa disiplin. Wae mulang cara pangeran nek wae ana sing teko ya mulang, bar ya mulai. Lah nek aku anut jumlah wong berarti anut kondisi goblok kok. Jadi wali-wali riyen niku urusan mbak Allah Subhanahu wa taala. Jadi eling-eling. Terus ceria. Ini penting. Kamu catat ini ceria. Ceria ini penting, jimat tenan mun anjenengan ngandel kula. Nikmate Rasulullah terbesar iku alam nasrah laka sadra. Atine iku jembar. Dadi delok fenomena apa wae jembar, orang grutu, orang gremeng. Lah nek nuruti kecewa kae mbek bojomu ya kecewa mbek anak, bahkan mbek diri Anda mungkin kecewa. Kenapa enggak ditetir anak iki gede, anak presiden, anak gubernur. Kowe marah itu sing salah ra kowe tok, dimulai bapak mbah mesti dipilih mbah-mbah sing marah akhirnya kan berkepanjangan kan. Tekan mbam ya konsisten mulai buyut ke 7 Maret kok nganti saiki ya kok. Nek nuruti kecewa kan. Wong hukum ning donya ora ana sing adil. Kula nate ditakoki santri Pasuruan. Gus donya ora ana sing adil lha piye? Kula niku melarat, Gus. Angger turu bar subuh diamuk wong tuwa kula. Jare wong melarat kok esuk turu. Padahal tangga kula sugih nek bar subuh ya turu ora ono ngamuk. Perkara ndekne turu, tokone buka. Lah nek aku turu, ya tak tokone ra ono, Gus. Mau perkara niku tok, tapi kan ndak adil padha-padha turu sitok ora keliru kok sitok keliru. Lah wong suka turu lah kan tokone buka. Nek wong larat turu. Tutup, rezekine yo tutup. Lha iku menungso, asal isih ning donya hukum ora ana sing napa adil. Kayak presiden, menteri, uripe wis enak difasilitasi negara. Ijek diarani mikir rakyat. Padahal mereka makan gajinya kita. Tapi diarani mikir rakyat. Padahal difasilitasi rakyat. Mulai presiden, menteri sampai pakai mobilnya rakyat, pakai pesawatnya rakyat. Tapi diarani mikir rakyat. Tapi kayak Rohin melarat untuk BLT jadi dipikir negara. Ya sebenarnya ora lah apa negara mikir. Duit dibagi ngono wae sono napa? Duit wong nek isih melarat, orang melarat selalu salah. Loro. Mulane kudu hormat wong melarat kudu apa? Kesayangan pangeran. Tapi disayangi lewat jalur iki akeh sing ra seneng. Saya disayangi pangeran jalane telu. Jadi ulama, berarti kudu ngapal Quran, hadis, kitab ya abot. Dadi wong sugih lomo, sugih anyarane kon lomo ku ya abot. Dadi wong melarat sabar. Wis kepengin langsung sugih kon apa? Ayo milandi gene telu iki jalan para pangeran. Dadi ulama ki ngapal alfiah ya abot. Abot semua.